wis bayaran mulai. Kok sik opak penak men. Sawer sik. Wis bayaran kok. Tularan sinden niken salendri galak. Kurang lemu. Lah kok nek lemu ra nyandak piye, Pak? Pak aku ngenes kok bukan lemu, Pak. Aku bentinane lemu ra nyandak piye jal? Karo bojoku. Sabar. Penono, Pak. Ayo, monggo. Halo Mas Arni. Loh, ora ral. Lembut Lelis. Elis. Awak itu sehat. Berarti jodoh. Iki berarti jodoh awak itu. Ireng-ireng ya. Ya Allah. Siang pantoro rat bojoku nang dia iki ya. Mong eling tangis ati setiamu bisa angdueni marang siaga Sulaksmi. Dek, jenguk ke tisu dek. Dek, ambilkan tisu dek. Tolong dek. Yo. Bulan lintang dadi seksi upayane datang balen sani janji supaya bukti supaya pati. Pak, gulune abang keringetan tak lap. Makasih abang. Mas, setengke mas. Segan mas. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batinku. Wong bagus antep naras hatimu tresnaku tulus raning kalbu. Wong ayu tresnamu kinarya tampa rasaning batinku. Senajan nyawa honcat saka raga wis tresna rapi seti pisahna. Ya wasik mas. Masuk Elis. Iya mas. Ya. Gino rasa ngintip ketok. Goyang saya. Siang pantoro ratri mong eling manise ati sedangkan bisa angdueni marang Syaga Sulaksmi. Yo janji supaya bukti supaya pati. Tekan pati ya Lis ya. Iya loh mas. Amin, cukup siji wae ya. Satu untuk semua. Penak manut toh, heeh ngono wae. Sikat ya mas. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa hatimu tresnaku
aku ra bakal sirna. Senajan nyawa honsat saka raga yen tresna ra bisa dipisahna yen wis tresna ra bisa dipisahna. Sampun. Sampun Makasih tutup. ya Bu. Nggih. Es lilinya meleleh. Wes Panas di-off. ya rame. Dimandek Stop nih. Mas.